ngunggung kandulan rimpang lir-lirno tanpa kanin yen tantul srenggut yaku tomo Dimas Werkudara tresna kakang opo Kyai Arjuna kula wonten dawuh iki wis pateng tlatah Magoda di kendel dhisik ya di nganggo mandeg sebabe opo sumurupa iki ana gunung minangka bebenteng kraton Giribajra di iki jenenge Gunung Cetyaka Yai Gunung Cetyaka iya lan muli wis padakno pucuk gunung kae ana tambure Yai elok ing kahanan nadyan tambur kae ora ditabuh nanging sauger ana wong teka mongko dudu wong Giribajra tambur mau bisa muni dhewe Yai kok bisa mengkono sebab apa kuwi ana critane Yai kados pundi cariyosipun kepareng kula nyuwun dawuh Koko Prabu mengkene critane Narendra Giribajra ingkang sepuh jejuluk Prabu Briyadata sang nata mau darbi garwa cacahe loro nanging garwa loro mau durung darbi putra kabeh Wusana Prabu Briyadata nindakake tapa brata marang Gunung Himalaya nyuwun marang Kang Karya Jagat muga ingkapin maring ana momongan iya ketrima tataning Prabu Briyadata Wusana Sang Hyang Narada rawuh merpeki marang Prabu Briyadata kanthi ngasta pelem pertangga jiwa Yai wis Hyang Narada pinanggih Prabu Briyadata pelem mau banjur diparingake lan kinen maringake marang garwane ing kono kinen ndahar lan dadi sarana bakal untuk ing wiji Yai nuninggih Koko Prabu lega tiasing Prabu Briyadata wis ketrima kang dadi pamintane Wusana Sang Prabu banjur kondur marang Giribajra kanthi ngasta pelem tangga jiwa mau tumekaning praja dipethuke marang garwa loro mau banjur peleme mongko mung sawiji gek mongko garwane loro mula murih adile pelem mau disigar biak dadi loro dening Prabu Briyadata ingkang separo kagem ibu sepuh kang separo kagem ibu nom enggaling carita lumantan karo Sih lan Prabu Briyadata garwa loro mau banjur ngerbini bareng ya iya titi wancila ing punang jabang bayi garwa loro mau babaran bareng ana kaelokan bayi mau lahir saka nggawa garbaning ibu mung separo Yai nuninggih saka lingseming Prabu Briyadata bayi mau banjur diguwang menyang madyaning alas sawijining dina ana Gandharwa wadon ngupaya mangsan daging menungsa lumaku ana tengahing alas jenenge Nyai Jara kedadak nemu bayi kang mung separo banjur digathukake dening Nyai Jara satemah bayi mau malah urip tur lanang Yai nuninggih dening Nyai Jara bayi lanang mau dijenengke Jara Sandha iya banjur diopeni dening Nyai Jara iku mau nganti dewasa ngancik dewasaning Jara Sandha dheweke ngerti yang sejatine anak Prabu Briyadata nanging dening wong tuane diemoi mula saking gempunge ngati marang Prabu Briyadata Wusana banjur barang amuk nyang kraton Giribajra kasembatan perang tanding lumawan Prabu Briyadata Wusana Briyadata mati dening tanganing Jara Sandha tegese sing mateni kuwi malah anake lanang dhewe kuwi mau nulinggih
Wah, kuwi anak durhaka ya kok. Mula aja sok guwang bayi. Nek nganti bayi urip ngerti sejarahe ndak males karo sing tuwek. Oh iya. Lajeng kados pundi? Wis dipateni. Ewadene Jarasandha isih kurang lega atine. Mula kulite Prabu Bryatata disuwek banjur dienggo lulang tambur kae Yai. Lah apa to sebabe dene tambur mau ora ditabuh kok muni dhewe. Biswatata Jalma lulang tambur kang dumadi saka kulite Bryatata mau njaluk tulung supaya disampurnakake Arjuna. Ninggi. Mula Yai Parto gandeng si adi ku titis ing reh oleng jemparing. Mara Gagedi tumulih nggal jemparing karepe ninggal bedah Arjuna. Bumi goncang kancing langit kelak-kelak katon dari kincanging sang maweh gandrung. Koko Prabu nyun tambeng pangestu mongso bara Yai. Apa di kelampan bedah tamburipun sarta wangsul kutah ludira Koko Prabu. Nah, syukur bagi sewu Yai. Wah, titis jemparingmu kuninggi. Wis kelakon bedah lulang tambur kae. Ketitik gamanmu bali kanthi utah ludira. Kang mangkono nyotos yen wis bisa nyampurnake marang kulit Bryadata Yai. Koko Prabu nyininggi. Kejaba wis bisa nyampurnake lulang tambur. Engkane Prabu Jarasandha mesti ora bakal nyumurupi marang prataning wong liya negara. Sapawis ora ana tengara Yai. Nlinggi. Ya kok mulih kok rasah melu gawat kok, Kang. Wis nunggu nang kene wae rasah melu. Ewadene Werkudara ana becike Prabu Jarasandha sithik. Apa becike? Diperintahake dening Prabu Jarasandha kabeh warga Giribajra ora kena gendak sikara marang Brahmana. Iya. Emang kono di kanggo raharjaning laku ayo padha ingsun kanthi ngagem cara Brahmana Yai. Mangkono iya ing pengajap aja nganti awis larani. Namung ngestokaken dawuh. Lan tak pundhut padha ganti jeneng sisik ya di ninggi. Iya. Pi ponokan kowe nderek apa ora? Yen kowe nderek kudu ngagem cara Brahmana slamet uripmu. Oh nggih, Derek. Kowe apa nggawe sandangan pendhita? Golek sewan to, Le? Yang ngene Mas Yata kono. Saling jeneng lho, wah golek jeneng. Pun Kakang peparek Begawan Patma Wicitra. Aku jeneng Begawan Jayaloka. Kula Parto Sandi. Kowe sapa, Tru? Somo Ngalimun. Malah wong Karang Dawa. Ganti jeneng Begawan Somo Ngalimun. Ben ra ketara. Ayo budal Di, ayo tak dereki.
kasulan upamaneka wintang tulya kusumaya sumawur lumrah wekang sekar kanthi jalada latal sewu bejo kemayangan dene sangkar pamujanku karawan sang Brahmana ya sang Prabu Jarasandha aja kurang pamenku aku sakadang pratana ing penapan kang tanpa sala ing madaning pasanggrahan iki sang Prabu inggih sang Panembahan mboten atus menapa kepara malah bingah rasa manah kula dene paduka pangrawuh ing negari kula ngriki sang Panembahan hamba beli kepareng kula nyuwun keterangan Panembahan menika Brahmana saking pundi saha sinten pemarapipun sang Panembahan ya sang Prabu ingsun iki pendhita ingkang kliyang kabur kanginan peparapku Begawan Padma Wicitra aku Begawan Jayalaga semonogo aku peparapku Begawan Partasandi kula semua ngalimun pendhita kok ana sing jenenge semua ngalimun inggih gadah pentingan piyambak-piyambak kowe kuwi pentinganmu babagan apa madosi barang ical mengko ngene iki sang Prabu iki terus pundi pratahku ana kene iki kepengin bakal nindakake marang darmaning kabrahmananku ya iku kepengin bakal madangi wong kang peteng dikire nebahake marganjuk marang urip kang kaya ndaya ing akhirat sang Prabu Allah dalah kaleresan sang Panembahan bingah rasa manah kula sapa pedaman iki nembe peteng jagat kula Panembahan menggali perkara apa sang Prabu kula mrihatosaken dhumateng impen kula Panembahan sang Prabu nyupen apa ing lebeting pasumenan Giribajra kablapak banjir bandang ingkang kalimpak-limpak katut banjur mukan jawi wringin sakembaran ingkang so saking papanipun bibar nyupen mekaten teka lajeng kuwatos rasa manah kula sang Panembahan ladalah syukur bagi sewu dene sang Prabu isih ndarbeni rasa kuwatir uruhan ana sang Prabu banyu kang metu margane pengimpen mongko kuwi banjir iku mujudake pengawaning mungsuh sang Prabu dene waringin sekembaran iku mau pesmoning sang Prabu Jarasandha dewi ngaten iya sakutuwe impen iku mau ngemutake marang sang Prabu menawa Giribajra kene bakal ketangan mungsuh mau bakal ngarah marang sidaning Prabu Jarasandha pribadi ning krasa baline menawa sang Prabu krasa bali marang marganing kabecikan kanthi sarana ngluwari para nata kang sira kunjara ing kono sang Prabu bakal manggih yuwana lan impen mau ora bakal maujud sang Prabu nuwun sewu sang Panembahan para ratu kula kunjara menika pangangkah badhe kula pejahi kula inggih bekakak kunjuk dhumateng sesembahan kula pukulun Bathara Kala ing pangajap supados sang Hyang Kala keparenga salaminipun ngayomi dhumateng gesang sak wadyabala lan para kawula kula ing ngriki sang Panembahan Prabu Jarasandha iki terus pundi sira aja nyembah marang Bathara Kala sang Prabu awit Bathara Kala kuwi dudu sesembahan kuwi dudu sing gawe urip yen bakal manembah sujuta marang Gusti kang akarya jagat lan ngestokno apa kang dadi dawuhe lumantar sira kudu ngrasuk salah sawijining agama kang sira percaya kuwi sesatine manembah sang Prabu sang Panembahan kepriye
sampun dados kapitadosan kula dhumateng Sang Hyang Kala. Sinten kemawon boten saged ngingerke batin panembah kula sampeyan. Turut malih Mayawara bilih wonten mangsa saged mlebet ing negari kula mriki satap. Saderengipun mangsa menika mlebet kula sampun mangertos langkung rumiyin lumantar tambur pusaka kula. Iki mapan ing pucaking Narak Bacatiyaka panjenengan. Sang Prabu, dos pundi? Aja sok kibir mundhak kabur, aja sok sumbar mundhak abet lho Sang Prabu. Yen Sang Prabu ndatak mengkono, Sang Panembahan, ampun gegirisi kula. Mboten wonten wong sah ingkang saged nyelaki kula. Nadyan to sampun saged bedah tambur kula Sang Panembahan. Watak angkara murkamu, watak sesongaranmu pancen ora bakal bisa ilang. Namun ora bareng karo sing ngandhang. Marga wis medakno Jara Sandra. Mungsuhmu wis tok adhepi wis ana ngarepmu. Ingsun dudu pendhita, ingsun Prabu Kresna. Aku arek Udara, aku Janaka. Wala ta. Kaki atri sangka pirangmu. Renang kau kinempet tempet. Sangat naning pawana ya situ kang walang ati ya situ kang sing yas ya situ kang kudu garing wah terus maning adlat leng jagat laring jajalanak kalingane kowe kang nembo pendhita keparep Prabu Jara Sandra. Aku sakadang minangka utusane ngadil. Kowe ganti bakal ngadili marang tumindakmu kang kurang tata kuwi. Persajan. Menawa kowe ora enggal ngluwari marang Ratu kang sira kunjara kae. Ya ing kene kuwi bakal ninjana apa janem nyawamu. Prabu Kresna, ana apa? Kowe mung bathi sara nyawa kali marang Jara Sandra. Ora sahaken bicara. Saiki kowe mung kari milih kepengin perang mungsuh sapa? Apa Prabu Kresna? Apa pilih Werkudara? Apa pilih Janaka? Apa pilih Petra? Ah, kula mboten. Kula mung tukang gawak tas kali jingkle kok. Walah dalah. Prabu Kresna. Mungsuh kowe menang ora kondang kalah ngisi di sini. Mungsuh Jarawa Moga. Pilih sapa? Ngejoki wedang ning mburi. Pilih Werkudara, sedeng bobotmu. Maju. Wah, kuwatir atiku di kados pundi Kakang Mas. Rambut lo mlopo ora awakku isih waras. Ayo tangi. Ya. Priye di kok ngono iki piye? Marake nyenggake umur. Wong wis saged brak-brak mbok pun kuat kita den mung kurang setengah jam ini. Mula nggih jamu niku penting. Suntik sing miliki ora gelem. Kuwi tembung apa? Jara Sandra tak genteni ya, moh. Lho, moh kok di. Ing gelem aku genteni. Mboyem sake Kakang Mas genti aku wae. Ora sudi. Kula napake mboten gelem kok Dek.
rupaku elek ya dimoy. Pakudara, opo? Pisan iki enggal mangkat Yadi lan tak weni keterangan. Priye? Mulane Jara Sandha Sekti Pandana sampat dheweke kuwi. Karet beda luwih ning ana pengapesane. Pengapesane opo? Ora nek wis mangkatno. Nggon boyok diombyong-ombyong sandangan. Pengapesane ana kono sampat Jara Sandha wis kondang ratu selewah. Mula di lamun sak bisa medhot maring boyok ing Jara Sandha. Ora suwe enggak mati. Mau ora kondo ngono. Dadelan atine wah Werkudara temonjo nyambut gawe mudi Kakang Mas Bingah manah kula sampun kelampan mejahe Jara Sandha. Werkudara, opo? Iki durung rampung Yai. Karepmu piye? Nang yo dhisik. Yo piye? Iki Jara Sandha kudu digawe nyang Praja Ngamarta kanggo tumbal. Mengkono iya? Yo digawa ya digawa. Mula dina iki aja ketanggungan Yadi. Marta muli gawanen babar pisan. Bojo aku. Liyane aku. Aku wis nglakoni perang wis mati tak kon gowo batang. Apa kurang wong? Pun kakek ora kuat. Saya malih kula iki mboten kiyat. Liyane apa ora ana tenaga liyane. Oh iya. Aku nggawa Hardi Petro. Tekan pancoran. Petro. Lho, mrene. Dalem. Kowe aja endo ing kesaguhan. Wis pundi? Tangkene iki gawane yang Kraton Ngamarta. Menika? Iya. Kula mboten badhe selak, namung keparenga sinuwun imut dhateng dawuhipun kakekne Semar. Bapakmu ngendika apa? Yen nggawa syarat mongko dienggo sesaji, aja nganti sing nggawa ki wong reget. Pikirane. Aja wong reget tumindake. Nek sing nggawa ki reget tumindakan pakatine ora bakal mandi dienggo sesaji. Ngono nggih. Lah kowe kula pun ngakoni kula niki reget kok kula niki. Terus reget tumindak reget pakarti kula. Kula akeni niki. Dari resik, dari suci. Kula purun nek ora mandi aja nutuh kula lho niki. Mung padune lho kok padune mriko kula purun betone nek ora ning bayane ampun nanti nutuh kula gawane wong. Ditutus ora gelem ning nek ngomong apa aja nuku Petro. Aja Petro. Kowe wong isih reget nek nggon tak malah mengko tawar ora ono dayane apa. Mboten kula rumasa dingoni nek nyambut gawe didukani. Kula gawane aja. Wis aja. Ah mboten aja. Aja ya aja. Liyane kowe wae. Ya wis kono minggat to. Wong reget kok melu ki ngopo? Ngancani melek. Petro omong gawa sahabat rumangsa iki reget. Wah, alasan wae. Wis tok gaya karepmu ora karepmu ki butuhmu Werkudara. Monggo Kakang Mas keparengmu menggalih. Wah, sida aku sida.
Jayatsena Senuwun putra Sang Prabu Jarasandha. Tak kadari wong tuamu tepenganing pati sing meteni Werkudara. Kowe gelo apa ora? Waduh Senuwun sembah nuwun sanget. Dene Sang Bimasena dados lantang sidanipun Kanjeng Rama. Lho, kowe ora mrina datar pisan mboten. Sapap mboten gathuk rasukan Kanjeng Rama. Inggih Rama Seda malah merdika inggih bojo menika Kanjeng Senuwun. Wah, dalah apik-apikmu Jayatsena. Mengko ya wektu kowe tak dapuk dadi ratu ana kene nggih wong tuamu ya. Sang Prabu Seda iya manut kabar sing mateni panunggalaning Pandhawa. Ladalah malah wis jelu wali ratune Jayatsena malah melu Nyang Amarta. Ditututi, ayo lurung Nyang Amarta iki. Bathara Kresna sampun kundur. Iya Kakang Semar, ingsun wis kundur. Kakang Semar, kula kepriye oleh nguyasa pendhapa kagem para ratu? Apa wis petindakake Kakang Semar? Pendhapa menapa? Priye to Kakang? Maka ingsun bakal budayang Giribajra rak wis meling marang Kakang Semar. Nyuwun tulung gawe tarung kagem nyepiyup palengganing para nata kang bakal rawuh. Mangkono wali marang Kakang Semar. Kula kesupen sinuwun. Wah, wis ilakane jalma. Dapuk panitia kok lalen iki piye to, Pak? Wong iki barang penting. Wong adalah Kakang Semar, Kakang Semar. Kepriye Kakang mongko mung hari dina sesuk-esuk tak kuping gawe. Jebul iki suwung durung ana taun kepriye Kakang Mayantaka. Mongko kesempatan sedya tasakuran Yai Puntadewa pasrah marang aku. Yen nganti dina sesuk ora ana tarupe kanggo palengganing para narendra. Luwung tugel wae guluku iki Kakang Semar. Aku panten timbang wirang uripku Kakang Semar. Piye to, Mon? Mbok ndek iki ora saguh dadi. Saguh kok ora ditindakke kepiye to Kakang? Senuwun nggih wonten pasrah gawe pendhapa ya wong tuwek, monggo Semar mung gawe mung guwak iki prapatan. Didhawuhi gawe pendhapa kepiye? Tasamar pamoi sosmo sinok maya winah ya ing asepi sining pangkoleng kalbu pambukaning warana talen saking limplaya ing ayu pindho sating sloso suting rasta dadi wae to kaya mangkono dupi Sang Rasta masrahaken gesang dhateng Sang Mayantaka. Ndatah sakala Sang Hyang Ismaya kaya nyandak punang puncung. Telenging batin Sang Ismaya nyuwun marang Gusti kang karya loka. Mugi kesempatan kang dadi sedyalira. Wus nyawening kang panggalih. Sumalih kang rasa pandang kang pramana. Tandha wis ana titik keparing Gusti kang karya jagat. Sigra Sang Ismaya mutra giring pendhapa kayangan kaendran. Amung sakabehane to ponang Pandhawa jelek wis prapa ing sakajenging
kraton Ngamarta. Kados pundi sinuwun? Menapa menika kagem palengganing Narendra sampun pantun menapa dereng? Kula nyuwun pangapunten kula Nismaya. Nggih, darah sami-sami. Ing Macapada dereng wonten pendhapi kados mekaten endahipun pukulun. Boten ngokah, boten aneh yen Macapada dereng enten lakar menika pendhapa kaendran kula bedol kula boyong mriki kok Den. Welandalah niki pendhapa kaendran. Iya. Dadi sing nesu pripun? Sing arep nesu sapa? Indra apa wani nesoni aku? Tekan guru sing tok ora wani nesoni aku. Aja sing tak bodho, tak do sing elik-elik sapa? Ya ampun dodolan gitu. Mila kangge tenger dununging pendhapa niki wujud sarwa kencana saking kaendran dhateng negari Ngamarta. Kula nyaosi tambah nami kangge negari Ngamarta, kula namaken negari Kencanapura. Eyang Prabu, Eyang Remban, Saha Purnarendra ingkang kepareng rawuh kula saged ngaturaken genging panuwun. Kepareng amin nangkani iki dados penyuwun kula Eyang Prabu. Ya nggih buyutku Puntadewa. Ingsun minangka wakil Narendra. Cacah 114 arang kang kepareng padha rawuh. Angestreni marang apa kang dadi tansah kurang sira kula Puntadewa. Ya nggih Prabu Puntadewa. Puneyang minangka dadi kegununganing Brahmana pitu kang wis padha rawuh kang wigati bakal handonga bebarengan. Murih kasembadaning tasangkuran wayah Prabu. Sanget ngaturaken genging penuwun. Anak Prabu Punta kula wonten dawuh. Prabu Mandaraka. Rumaos mungun pun bapa ningali dhateng kaendahaning pendhapi paduka menika nggih. Menika niyasa Prabu Bathara Tresna. Kula dados lantaran Paman Prabu. Iki niyasa pukulun Ismaya. Belah layak jagat lho sing padha karo pendhapa iki. Bejo kemayangan Puntadewa kabeh padha jangkung. Buyutku Puntadewa kula wonten dawuh. Iki kaya wis prayaya diwiwiti tasakuran yo nggih. Lajeng sinten yang Prabu ingkang nampi pakurmatan sepisanan hangunjuk. Unjukan pakurmatan saking kula sakadang. Pengrasane Poneyang sing kudu nampa luwih dhisik unjukan pakurmatan mau. Aja pun kaki nadyan pun kaki wis dereng asepuh. Nanging kaya ora prayoga nampa unjukan pakurmatan sepisanan. Kang wajib nampa dhisik unjukan pakurmatan mau kejaba Kang Raka Ndwarawati nggih Puntadewa. Sapa apa? Awit kejaba buyutku Kresna iku ngrigenake kelakoning tasangkuran agung iki. Uga panjenengane iku pangijawanteng pukulun Sang Hyang Wisnu. Dewa kang menang handun kabagyan nggih ora ngacepada iki Puntadewa.
Ingkang mangkono bejo kemayangan dene Buyu Pandhawa bisa gegandhengan asta lawan wayah kuwi Ndrawati. Pun kaki langkang padha rawuh iki ora kendhat tansah nyuwun ing kesaning Anom. Muga sugenging Buyu Pandhawa lan kabeh para sekabate tansah pinaringan rahayu jenis kala nggih Putra Prabu. Ngaturaken kenging penuwun Kanjeng Hyang Prabu. Monggo Koko Prabu Kakang Prabu Separang wahana piyunjukan pangkurmatan saking paduka Puntajiwa Koko Prabu. Leleno tampo haden Duh Yayaji pun kakang sangat ngaturaken dening menuwun dene namung sak derajat kula nampi pakurmatan ingkang semanten luhuripun saking Marendra Gung Bathara Kyai Prabu Puntajiwa. Duh Yayaji paduka tetela Marendra ingkang saged kangge pandang pangaymaning sedaya para Marendra menika. Awit Yayaji sampun kelapan napak kelas dumateng Marendra Gung ing Purwacarita Sang Prabu Sriwa Punggung Tutakara nuwun. Mugi-mugi Gusti ngudaneni dayaning tasakuran menika saged damel teteping bawala saesinipun Yai. Ngaturaken kenging penuwun Koko Prabu. Nadyan kathah Narendra ingkang sugih Banaraja donya. Namung dereng kinanten kaedan kaliyan Gusti kados Hyang Amarta menika. Mila kula astanisa nekseni tuwin sreseng sang yaning para ingkang sami rawuh tetep paduka Narendra Gung Bathara Kyai. Budhe para Narendra aja padha nekseni dhisik. Prabu Kresna ing atase kowe mung lagi nyekel gelase wae kok wis mendem. Ketitik rembugmu nganyawara kaya wong ora waras. Kresna, kowe kok ngarani Puntadewa Ratu Agung kuwi sing agung ki apane? Sepira bandane Puntadewa? Sepira kekuwataning Pandhawa? Kok banget oleh nyundul poyo? Kabeh sing rawuh iki wis mudheng Puntadewa entuk kamukten kuwi. Aja diwelasi karo Kakang Duryudana. Moga yen to bisa mukti cara tengah iki. Lah kok kowe ora ngelambur nganti tekan jagat. Oh, Kresna. Kowe ngalemo Pandhawa ki wis ana empere. Sabab kowe iki ratu kemladean. Cekake ora nemplek Pandhawa kuwi mangsa urip kok Kresna. Saking Ratirata kuwi. Wah, oleh ngumpak Kresna baneten. Ratu tuwa wis ora ngerti udur. Kata mernake wae wong sing ora pecus. Sing diompak ora kuat banjur gembelo sirahe pendem dikeploki. Oh, Kresna. Lah ya wong gedhemu kuwi ya ngono traing desa. Lha ya ora weruh marang tata krama. Aku ora sudi nekseni rebuking Kresna sing ngandhani Ratu Agung marang Kakang Kudil mau. Nek kon nidaki tasirahe Kresna, lah ayo padha tak warai dulu iki. Dole Petruk apa mau? Kowe nyang ngarep Pandhawa. Nggih. Neng pinggir Blumbang kae. Kaya Mbak Blumbang kena kanggo nersandha kok ning pripun. Sapa sing ngatine resik ngerti nek kuwi Blumbang. Ning sapa sing reget pikirane mongko bakal gawe sono. Ora ngarep kuwi Blumbang. Dikira kuwi basa petetan kekembangan. Mula kali nonton sapa sing semplung Blumbang ya kuwi sing reget pikiran. Nggih, Mong.
rubuh. Kabeh bodho seni muni tasakuran para pendho. Wajan ngiwak-iwake Pentadi wis nekake ratu luwih saka 100. Ratu melarat kabeh sing padha teka kene. Ora mudeng digawe kedipat unta kaya manut. Wah, endah temen Pandhawa iki. Wah, dedejan semugih tenan iki Pandhawa iki. Ya sapa Pandhawa kok ngedapi-dapi. Ayo paman, mlebu nyang pendopo nonton di sini pendopo. Kula dherekaken seniun. Jemangka Sang Duryudana. Wonten Blumbang dikira babut digelar. Jemangka yang suku nyemplung Blumbang gergemur ke sambil nyurai. Ayo kan. Bawan lagu iki mau Blumbang iki segaran iki bandengan tak kriyen babut digelar. Aduh wedi banyu malah kejarak. Lah tak kira babut jebul iki mau segaran. Wah, Pandhawa Gawira kalau padha nyurahi para narendra sak sekampate. Wah, dumbalangi apa-apa. Wah, lah nika kali Durpadi nika. Tepuk panggungan nika ajeng napa nika? Prabu Duryudana, Prabu Duryudana. Atimu reget ora resik titik ora ngerti marang segaran kang tok liwati. Ketoke melekne tram jebul. Ora beda wong tuamu Prabu Duryudana. Baiklah, Pak. Wah, paman mati sia-sia Durpadi ngololo marang jeneng ingsun. Mripatku mulai dipadhake wong tuaku uta. Semekean temen to Durpadi ning panggung muni kok sewiyah-wiyah. Priye paman sengkuni? Yen nganti rasa ngrebut Negara Ngamarta iki telu ngaku patenana. sampun kuwantos tasih wonten kula kanggih. Mangga kondur biyen kemawon. Mangkono iki Mangkil itu wekdal Pandhawa badhe kula apus krama nganggo cara apa? dipun tantang gadu mawon. Ning mboten saniki njing taun ngajeng mawon. Mangkono iki Mangga kondur biyen. ya paman mongso borong kasempatan iki kok gak ngerti. Iya mangga. Tunggu tanggal mainnya Pandhawa. Kakang Semaropo Sampun titi Purnenggati tasakuraning para Pandhawa kang dipun pandhegani neraka. iya Ingkang menika tumindaking para Pandhawa menika mboten benten dhateng tumindaking warga Gung ing Departemen Transmigrasi. Romeos nampi kanikmatan lajeng syukur ing saning Gusti kang hakarya loka. Kakang Semaryo Jinuwun Puntadiya ingkang nganti para narendra sedaya menika tanpa behang menika Gus. Papripurnaning tasakuran mugi saged ndayani tentrem jagat saisinipun. Kakang Semaryo Ning dereng tuntas sabab tesih wonten pandhita kalih kula sing methuke mongso borong. Begawan Kumarayakti, Kumarayaksa. Arep ngopo? Arep golek sing mateni Prabu Jarasandha. Sing mateni Dalang Werkudara. Aku bakal mbelani. Nek mbelani mungsuhmu Semar. Lho, tak kroyok karo loro iki. Aja loro ayo sak balamu jangan kabeh. Nek mripatku mok tutupi gak ero nek babi mbok cetok aku sih.
Ayo ndang Cucul. Ndang Salim. Ayo ndang Subuh. Lho, pendhita apa ayo ndang Salim aku ngerti. Kena kowe durga karo kala kowe lah. Pangapunten. Kowe do yak-yakan pendhita kowe janjan mriki arep apa to? Kula namung ngrencani Bathara Kala. Pukulun kula menika lugunipun ngemutaken dhateng Jarasandha sampun ngantos nyembah dhateng kula. Namung piyambakipun boten purun nampi atur kula. Mila kula lajeng pados cara kados putus pados sirna pun Jarasandha. Sampun ngantos kelajeng-lajeng nyembah kaliyan kula pindah murupi awon dhateng sanes-sanesipun. Sampun kasembadan sedya kula ketitik Jarasandha semecah saking tangane Werkudara. Menika bingah manah kula. Ngono to karepmu? Inggih wae. Apik wektu iki atimu? Ngono inggih. Kula dipun biyantu kaliyan ibu kula inggih bojo kula menika. Kok malah kisruh ibu kok bojo ki piye? Kok iki nggih ibune nggih bojone kok kulun. Adik anak kok. Nguntal ibune kok kurang wong. Inggelaken katen kawontenanipun. Iki wis paripurna letasaken kurang kuwi padha bali yo. Nyuwun pangestu. Kula nyuwun pamit. Nek bali aja ngomong loro, balamu jangan kabeh. Jim setan priprayangan ora kena karya ning transmigrasi kene. Kudu minggat kabeh. Sak pungkurmu depatake tegas kudu wilujeng niskala aja sampe kala apa-apa. Nuswantara kudu rahayu sampat wis kinggatan jim setan prayangan. Nyuwun pamit kulun. Nyuwun pamit kulun. Gus Kakang Semaryo saka bungah aku arep njukit kanggo tandha syukurku semanten ugi kula ingkang ngayahi wajib rumaos kathah marang kelepatan kula kunjuk dhateng Bapak Menteri Transmigrasi Wagogung Transmigrasi saha para pamriksa kula saged nyuwun gunging samudra pangaksami pungkasane ngatur Santi Departemen Transmigrasi tansah mangke wilujeng niskala tansah mangke hayu rahayu. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.